Dadi aku lara kadang. Di ngowo Jawa ngono. Dadi aku minta pucuk dadi saiki kadang. Keras mai. Iya. Yang sirah-sirah yang. Keras yang keras pakai. Enggak, iya. Sini dulu lemes. Ora kan sampean greges yo. Heeh. Kaya dibelungi kok cocok-cocok itu ngono. Nemen. Aduh. Aduh. Baik setrum ya, Bang. Iya. Gak loro ha yo yo. Loro. Loro yo maksud loro panis kaya apa? Iya. Kayak ngene awake dibanyak. Wis pirang minggu saiki sampean Mulai grek. Kemis. Saiki kemis saiki dino Kemis apa? Kliwon. Hari iki lebong. Heeh. Melu sak minggu lebih yo. Iya. Aduh. Wis mari suntik barang kali wae. Iya, mari bicara. Dulu masih suntik gak. Insyaallah mati waras. Aduh. Aduh. Wes, aduh. Kayak wis setrum. Ya iya lah iku ibaratnya darah sampean. Saiki rasane sampean tak noro apa rasane? Aduh. Noro keringetan saiki semu padang apa gak sirahe? Semu enteng. Iya, aduh keringet loh. Enteng apa gak ya, Man? Semu enteng apa gak geger-geger maksudnya ngelune? Iya, kari ngeluh iku. Iya sing golek ngeludin ta. Iki tak pekan iki ae. Ya kok nyetrum sampean dikene. Heeh. Ajak mbok nemen, Mas. Ya sampean delok lho tanganku lho, Mas. Iya, Mas. Jadi diket. Warai, Mas. Tak cuma nendang waras. Kotek-kotek. Waras. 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 Aduh. Ya bos ngemumute. Iya, Kapan teman? Kak Mati. Semua enteng kok kawangan. Semua enteng. Oh, tano dulu ya. Aduh. Lah kan darah sampean koyo ngene. Ya. Lek oh beku kabeh ya, Man. Wong belung-belungi sampean koyo dijojo mang ya. Nemen. Saiki mikirane sing rasa belunge loro, rasa enteng kok gak. Ya dek geger iku. Merasuk mriki. Sama dikanu ditolen geger rasa kabeh, Man. Merasuk kabeh. Kira. Anu. Untuk menggali. Aduh. Kok mana sih? Aduh. Aduh. Ya apa sih ana agama kita. Lah iya apa rasanya awake? Kalian kesehatan mulia apa? Enggak, maksudnya timbangannya mang umete ya apa? Enggak, orang kaya Kalian mulia kesehatan. orang drodok kaya Ora mang kan drodok apa ngejer ngene ngejer to. ngecer tok. Saiki ngejer apa Kak? Kak. Kapan nemen ya? Enggak apa-apa. Tapi betano sih ya. Oh, yang tadi aku mang Yus. Yo, jenenge sampean ngombe obat kaya ngombe jamu. Heeh. Sampean ngombe jamu udan rasanya apa? Pahit. Nah, tapi lagi pijet rasane.
loro. Ya wis padha ae iku. Ganti orang nyusul lah, anu lah. Nek tak buka namanya iki ae. Dikene sampeyan ora kuat. Ora kuat aku. Waras. Waras. Ngrotok-ngrotok waras. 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 Ya apa ngrotoke? Enggak, gak pati nemu. Wis kan ngrotok ya. Gak. Cuma mumet sak ndas ya. Iya. Sampeyan atung alot. Lek mumet tak pek teko geger. Iki kan sebabnya sirah sing di anu sampean. Iya. Tapi sikile rasane ya apa saiki anget kabeh awake. Iya, wis pindoan. Pindoan. Sampeyan ngene sampean lho. Wis. Atus keringet. Terus keringet ngene tok. Sampai tak tendingi nang aku watuk yo, Mas. Insyaallah gak watu arek ain. Aku Insyaallah. tangkai, tangkutang tak buai. Tangkutang tak buai hina. Oh iki pilek watuk, pilek greges nang apa? Barang yang moro rutu dewe anu belah kaitan anu. Waras. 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 Aku sabene nang kita yo. Sampeyan sikil abu kan. Sikil. Hah? Sikil gak iso mlaku ya. Bisa kan tau gak iso mlaku langsung iso mlaku. Pak anu. Tapi dipicen bisa nang ini yo. Langsung iso mlaku. Iya. Ambe. Nah, ya Pak. Iya, lek pindoan. Wis gak mumet. Orang nyelau. Maksudnya mumet apa gak? Anu apa itu? Ora nemen. Pasti main masuk. Iki wis anu iki wis jalan darai sampean. Nderodoke kula mus. Motor aku yang beli rekap. Ada lawas aku. Nderodok Cuma main kok sore. Allah. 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 Akhirnya mereka jangan nata. Kita wis anu ain. Main. Tiga nanti sama wis kroso yang ini. Kerasa mus loro. Di tengah kula mus lewatukan aduh ya. Iya iki gak apa. Iki insyaallah wis gak watuk. Ini saya itu. Saiki ngene. Ain. Dodone riko rasane wanget kok gak ten. Anget. Mang. Gak anget, Mang. Petani kuburan temen ini. Wis mati ya kau. Oh, Almarhum tas. Oh ya iku Mas. Aku cepet dodol tahu ta lho, Mak, nyelawat. Mang. Heeh. sayur iku mau lho. Dia petani kuburan iku mali nemen ini. Sayur. Wis gak usah. Di kulon ada di zaman. Lalu lagi. Lanang. Si arek yo. Waras. Si arek. Ada di video. Waras. Kok ya daine? Sing rotok waras. Siapa? Rasane sing rotok. Iya, enggak. Rotok kok gak sak jujure sampean. Lek sampean Kan jujur. titik-titik. Sampean atur ini. Sampean atur ini. Insyaallah sampean mari iki langsung mlaku ya men wis. Ora apa? Ora mumet, ora ndrodok, ora ngeluh. Kan ngene. Sampean kan mbek aku mangkan ngene. Jaluk tulung. Sampean syariat, aku diterapi arek iki jare syariate sampean. Jare syariatku ngene, aku nerapi Mahinda iki waras, jare hakikat aku diterapi arek tahu iki waras. Antara syariat dan hakikat kanan karo kiri berjalan. Nah, tadi wi pangeran diangkat 20%, 50%. Waras, nasi sing ngelu waras. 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 Waras, mesti muat waras. Waras. Mati kudu Allah. Mati kudu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma sholli ala Allahumma sholli ala Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kak, Iya. ngerotok apa kak?
Kari titik. Nah, ya wis, maksudnya orang ngejer koyo mang ngene-ngene mlak ngene sampean wis ora kuat mriu-mriu yo. Saiki gak mriu ya. Kak. Tapi awake panas kabeh iki. Heeh. Nah, panas ku dareh mulai jalan. Ngene tok gak wis, Mak. Kroso. Nyedot ya. Wah, sing retek-retek terus. Apa yang retek? Enggak. Kan retek kan? Ora kaya ngono. Maksudnya yang redeke ana titik tapi wis gak akeh. Iya. Sebabnya awak sik panas. Nah, saiki Ora kaya ngono. belum sing koyo dijojoi, rasane ya apa? Kak. Ora. Wis Iya, ora kaya ngono. wis berkurang yo. Ana 50% berkurang lebih. Separo ana. Iya. Karindas iku. Nah, gak apa sih. Sampe merkem ngene. Merkem. Iki gak usah. Sampeyan bayangno sing grodhok, sing endase ngelu, Nah, penyakit sampean kabeh kok yang tangan iki. Yo, Bo. Kok ngriya, Mas? Kaya enteng. Kaya enteng. Kebedak ah, kaya kebedak iki saya. Saiki sing ndrodhok dodone kaya lara, sing kok jojo mang. Oh, watukan iku. Saiki ngene, watuke kan di kene garing apa teles? Saiki teles apa garing? Kak, sing watu. Lah enggak, maksudnya iku gorokane sampean rasane saiki garing apa teles? Garing. Garing, oh sing. Enak, Heeh. lumayan kan. Heeh. Nah, iki watuk rasane yo. Iya. Wis ora nyandot. Gak nyandek-nyandek to. Enggak. Plong yo. Heeh. Iki ngene. waktu udah kamu cukup rat. Kalau kita Nah, ini ngene. Sampeyan iki sing saiki sing kari kroso ndek apane? Tindas. Kari ndas tok diti. Nah, ndas diti. Ati betul. Ati betul. Ati betul. Ati betul. Ati betul. Sugi kaya lara-lara. Kuat ini makanan. Oh, suka di. Paras. Padang. Ada. Iya, Bos. Sirai sing mumet. Suka di. Kamu Marjan? Pondoknya. Lho, sak kene tangan sih. Ya apa rasane mumete sing koyo sing gulu-gulu abor koyo sembarang kali sampean mang Kak. wis berkurang kabeh. Heeh. Terus keringet ini. Adus keringet ya. Lek mang kan keringet sampean kan adem panas. Saiki kan enggak panas to. Iya. Bisa lagi. Wis berkurang lah ya. Wis anune apa? Berarti wis penak awake jan iki ya. Sampeyan ngadep sih. Sampeyan ngadep iki ya ora. Kari dek keri dulu. Apa ada gegere? Rasane dulu. Kaya apa? Sampeyan semboceng ae. Ora dulu. Semboceng kene. Iki ngene. Ini geger rasane ya apa? Kayak waktu itu lho orang. Aduh. Wis. Iki Mas. Sing geger ya paras. Sing diwatuk loro kok nyandot keluar. Ya apa gegere? Iya, wis. Ana pindah. Obat nang ini. Gak loro ya? Kak, Lek mang loro, loro kayak waktu loro. saiki diwatuk. Gak ya nih. Ya berkurang lek 50% ya. Nanti screen. Sampe ngadepi tau. Sampe ngadepi apa rasane? Iya.
Ngabang kabeh terapak-terapak sampean. Ya apa rasanya? Lumayan. Iya. Jenenge masuk lagi sekolah. Iya. Anak-anak marah Gua ilang. kene